Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Oyos kanthi ira-iraan produser Peteng. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Java Cafe akhir-akhir iki rada sepi awit kanthi muncule kafe-kafe anyar kang dikemonah para nom-noman jalari pelanggane padha pindah. Pengusaha kafe padha kreatif anggone nata interior lan eksteriore. Satemah para pelanggan kang seneng selfie pilih ngalih menyang kafe anyar mau. Ing kafe anyar yen kanggo selfie ndayani katon mewah, indah lan berkelas. Mongko bab rasane kopi sak temane ya standar wae, ora luwih sedep karo kafe lawas. Nanging Java Cafe ora bisa ngenut jaman kelakone, ora kreatif. Mula kari jagakake pelanggan-pelanggan tuwa kang isih setya wae. Ing meja nomor 3 Mujiono lungguh ijenan. Ing meja liyane ya ana wong ngopi, nanging ora patiya akeh. Kepara akeh kursi sing kothong. Mujiono diparani pramusaji, njur diulungi buku menu. Ora neko-neko Mujiono mung pesen kopi Aceh, gedang coklat lan rokok Marlboro abang. Banjur WA kakange utawa sedulur kembari Mujianto. Watara 10 menitan pramusaji wis bali nggawa pesenane Mujiono. Rampung disele meja, pramusaji matur sopan, "Monggo, Pak." "Inggih, matur nuwun, Mbak," wangsulane Mujiono. Kopi diudhek, wungkus rokok dibuka, dicupuk sakler, nuli disumet. Kopi ora enggal diseruput, uga ora diiling menyang lepek. Mujiono malah njenglengi HP-ne sinambi klepas-klepus udut. Senajan kafe wengi kuwi sepi, nanging priya umur 40-an taun kuwi ora rumangsa kasepen. Dheweke pancen sengaja golek panggonan kang sepi. Lagi wae nyeruput wedang mripate nyipati kakange tingak-tingu ing lawangan. Pas adu panyawang kakange diawe. Mujianto mara salaman banjur ngabarake bab keselamatan. Lelorone lungguh adep-adepan. Tanpa diobo, pramusaji marani karo nggawa buku daftar menu. "Wis gak usah buku-bukuan, Mbak. Aku kopi espresso wae," kandhane Mujianto. "Piye kabare Mbak Wati lan Angga?" pitakoni Mujiono. "Alhamdulillah sehat kabeh," wangsulane Mujianto. "Kerja apa sampean saiki?" "Ya Pangga, arep kerja apa?" wangsulane Mujianto karo nuduhake flash disk utawa flash drive. "Wong bisaku ya mung iki," bacute. "Anu Mas, pamrayogaku leren ana pakaryan kuwi, arep ana operasi," kandhane Mujiono. "Iya, nanging alon-alon sik to. Aku ora duwe keterampilan sing mitayani. Bisaku bakulan mie pangsit karo mie ayam. Lah arep dodolan mie pangsit alame ya lagi kaya ngene lho no, sepi," ujare Mujianto sajak nglukru. "Kudu telaten Mas," adine nyemangati. Kopi espresso pesenane Mujianto teko. "Suwun Mbak," ujare. "Inggih Pak, dipun skecakaken," wangsulane pramusaji grapyak. Mujianto ngudhek wedang alon. "Bakulana mie maneh ae Mas, tak modali,"
ning mengko daftarno ning Grab. Saiki ora usum bakulan konvensional kuwi, ketinggalan zaman. Wis to, tak jamin aja waleh-waleh promosi ning media sosial. Wong ya gratis ae lho. Sinawa yang wong-wong kang sukses dodolan online kae, tak jamin bakal katus sukses sampean. Iya, ngerti, paham aku. Ya wis, kuwi wae bakulan mie. Kandhane adine mantep. Mujianto ora saulu, dirasa-rasane bener kandhane adine. Mujianto wiwit ayem krungu adine gelem menehi modal, najan sejatine Mujianto ki ya sugih dhuwit. Rombonge mbiyen kae apa isih, Mas? Kadel kabeh. Kae digenteni koncoku rombong saalat-alate ming karo tengah yuta. Jelentrehe sinambi nyeruput kopi. Iki, Mas, tampanono kanggo modal. Yen kurang sampean kondo. Kandhane Mujiono ngulungi 5 yuta. Iya, suwun. Oke, aku arep nyang kantor dhisik, ana urusan. Kandhane adine. Sing hati-hati ya. Wong loro salaman nuli Mujiono menyat tumuju kasir bayar opo kang dadi pesenane mau. Ora lali donga dinonga, sego liwet uyah-uyahan, andung pisah-pisahan. Sak pertemuan Kakang Adi wengi kuwi wose Mujiono utawa AKP Mujiono kang njabat Kapolsek Kota Tulungagung kepingin kakange makarya ing dalan kang bener, bisa ngangkat derajat lan ekonomine tanpa nerak angger-angger, sarta aja nganti kakange gawe kuteme jeneng warga kaya sing uwis-uwis. Saksuwene pesen rombong mie, Mujianto isih panggah makarya bakulan flash disk. Dudu flash disk kosongan, nanging kang wis diisi lagu-lagu MP3 utawa video lagu MP4. Batine tikel pindho, wulakane flash disk merek Kingston asli 16 GB mung Rp65.000. Dheweke bisa oleh rega murah merga kulake akeh. Yen wis diisi lagu-lagu bisa didol Rp120.000, tumekane Rp150.000. Paling ora sak flash disk bisa bati Rp50.000 resik, merga disuda biaya produksi ya kuwi listrik, komputer, bensin motor nggo wirawiri lan bensine weteng alias mangan. Kamangka rata-rata sedina Mujianto bisa adol 5 nganti 10 flash disk. Payu 6 iji wae dheweke oleh bati resik Rp300.000. Nyambut gawine gampang, ora rekoso. Pawitane mung wani ngadepi resiko. Yen bengi mung ngopi paste lagu-lagu kasebut saka komputer menyang flash disk. Cukup butuhake 20 menit saben sak flash disk kena disambi dolanan HP. Esuke mruput menyang pasar kewan utawa papan parkiran wisata saperlu masarake unduhan lagu-lagu mau kang diarah para sopir kang ing mobile ana fasilitas audio utawa videone enteng, orang ringet, bati kari ngeruk. Terkadang isih jam 09.00 esuk Mujianto wis oleh bati Rp400.000. Kuwi yen dong kerjeken. Sadurunge beduk wis marung, mangan enak, ngombe legi. Ya jalaran saka anggone dodolan flash disk lagu-lagu iki, dheweke bisa gawe omah lan nyekolahake anake nganti lulus SMA. Gunggung kepruk kayane Mujianto jroning sesasi ora mati saka 8 yuta. Gaji pokok pegawai negeri golongan 4 wae kalah. Nalika tangga teparone tuku motor wae direwangi kredit, Mujianto nekake Honda PCX anyar saka dealer kontan. Mula sejatine Mujianto rada owel yen
dening Mujiono diakon ninggalake pakaryan iki. Nanging kena ngopo dheweke isih gelem nampa pawewehe adine? Ya wis ben idep-idep kena nggo tambah. Apa ora ana bakul flash disk saingane Mujianto? Sejatine uga ana ning sing gelem mubeng menyang pasar saksuwene iki isih Mujianto. Saingane mung konter HP utawa outlet ing ngarepe toko swalayan kang sok gelem nampa order ngisekne lagu-lagu menyang flash disk utawa HP. Nanging isih murah barange Mujianto. Mujianto ada flash disk kang isi 400 lagu-lagu MP3 kan dirego 150.000. Yen ing konter HP diitung saben lagu, sak lagu diregani 1.000. Dadi upama 400 lagu bayare isih 400.000 rupiah. Mujianto pancen julik anggone kulaan lagu mung sinambi wedangan ning warung kopi kang nyediani wifi gratis tur sepite banter pamriye anggone ngunduh lagu-lagu utawa video bisa lancar. Ora mokal yen lagu-lagune tansah update terus. Yo kiri pol. Pangabane tukang parkir ing pasar kewan di Moro Blitar. Saka kaduan Mujianto wis nyetitekake sopire nyetel lagu dangdut populer Aku Cah Kerja. Sopire lenggat lenggut cocok karo kahanane. Sopire isih enom nanging katon utun. Kasenengane mung mligi kerja. Audione penak, bass treble pas. Karo rengeng-rengeng ngrungokake lagu dangdut kuwi, mesin mobil pick up njur dipateni. Lagi arep buka lawang, Mujianto wis nrunyuk ngedang-edangi. Bro, iki lho ana flash disk lagu-lagu anyar. Murah pol. Sopir sing ditekani Mujianto tanpa taha-taha kuwi rada bingung. Murah ki pira? 150. 100 saleh. Lho, iki isine 400 lagu. Lek ning counter kono ora oleh 250.000. Iku mbiyen tukuku 100. Sopire ngomongke flash disk kang isih mancep ing player. Piro isine? Mujianto takon. 100 lagu, celuke. Ya mesti wae. Lah kuwi mung 4 giga ngono lho. Wekku 16 giga. Halah, wekmu Kingston KW kuwi palsu kuwi. Delengen ra ana tulisane Kingston to. Krungu kok jae Mujianto si sopir kang gaptek kuwi mung meneng wae. Dijajal ya, pangele Mujianto. Ya kono jajalen. Mujianto njur ngecepake flash disk nyang player, dipilih lagu dangdut anyar, njur keprungu Kartonyono medhot janji si supir mesem. 120 ya, aku rung bayaran ki. Kandhane ngundhaki panganyang. Ora 150. Rumangsa esuk mau wis oleh penglaris, Mujianto rodok jual mahal. Pasaran minggu ngarep ae, Kang. Saiki rung nyekel duit aku. Aloke supir kang jane kepencut. Oke, minggu ngarep ya ora apa-apa. Aloke Mujianto karo isih sendenan bak mobil. Dene lagune isih bangga muni, sopire mudhun karepe Mujianto ditutukne entek sak lagu dimen si sopir weruh kualitase rekaman audione. Dumadaan priya pideksa rambut gondrong ditutwuri kancane loro ngrangsek nyedhaki Mujianto karo nodongake pistol. Angkat tangan. Wong-wong lagi sadar yen wong telu kasebut sejatine polisi namur laku. Nanging ora ngerti perkarane ana ngopo dheweke nodongake pistol marang Mujianto. Pikire wong-wong dikira pengedar narkoba. Ada apa, Pak? Takoni Mujianto etok-etok tambah. Kami sudah melakukan pengamatan 2 minggu belakangan ini bahwa kamu melakukan pembajakan lagu-lagu yang merupakan hak karya cipta orang lain. Kandhane
Mujianto lemes, otot bebayune kaya dilolosi. Polisi sing siji nggledah tas pinggangi Mujianto, sijine ngrekam nganggo HP kanggo bukti yen Mujianto wis dipikut. Ana siji loro wong nonton kang melu-melu ngrekam kedadian iku saka kaduan. Mujianto ora bisa selak sebab ing jero tase isih ana flash disk 8 kang isine lagu-lagu bajakan. Mujianto nuli digelandang menyang mobil polisi kang parkire sengaja rada adoh. Duh Gusti, upama manut kandhane Jiana aku rak slamet, pangrintihe Mujianto. Iki kasus sing kaping pindho tumrap Mujianto. 10 tahun kepungkur nalika rame-ramene VCD lan CD MP3 bajakan, dheweke uga ketangkep. Ngalamat bakal turu ning hotel Prodio kaya biyen-biyen, saora-orane suwene setahun. Cutel.